Mbak Purabori ini wis rawuh. Mari kangen nggo kangen-kangenan kanggo tumrap wong keluarga Jawa, Nduk. Saking panjenenganipun Bapak Insinyur Ahmad Diran disugati wayang kanggo piyayi Jawa nggo lek-lekan sura. Wah, iki ketoke pelawake wis hadir, wis rawuh. Mbak Purabori ini. Wah, iki kelingan nak ngono kuwi kaya pacarku Tulungagung Mbak Yeni ya. Ana wong rek kaya waloh rasaku. Lah Kang Mas pun rawuh. Mas Effendi nggih. Mun. Oh, mun enten wah. Iki diselampratke, Cok. Oh, selampratke. Matur nuwun. Lah kok marak penarak lenggah. Wah, kula aturi jumeneng. Wah. Lagi ki, Nduk, aku temu ranggur lewat layar kaca JTP. Wis kelakon roh tenan aku. Bake alang ujure ya kaya ngono, Nduk. Alang ujure ki wis bongko wong kuwi. Ora ngono, Mas. Demit. Derek pinepangan Bulimbuk. Nggih. Nami kula Percil. Jenengan apa saestu Pak Bulimbuk jenenge Pak Ngosos. Lho. Piye to awakmu? Ya apa awakmu iki ra tepangan mau sore iki lho. Aku ora ketemu belas kok. Jenenge kuwi bocange kuwi Mas Ngowos. Wilujeng dalu Mas Ngosos. Lho. Mbok menawi kula lepat Mas Wowos. Mas Wowos. Tebih-tebih kula saking Jawa Timur sampai mriki namung setunggal menika pados sedulur Pakuwaja khususe ben taun ki awake dhewe kon rene. Alhamdulillah. Bakune mulih sik disangoni.
Iya nak disangoni. Napa? Iya nak disangoni ora. Lah ora ya tetep tak rok kok ngisor kok. Wayah magrib mesti krungu suarane adzan terus menyangkali nyangki ngotimbo mumpung sik urip nanggapon wayang karo dagelan sok yen mati mesti mlebu swarga. Amin insyaallah. Amin amin. Kemawon niku pun cekap kripik gedang godhong. Kose Mas. Sablar. Awakmu iki ditimbali ado-ado saka Jawa Timur. Maksude kripik gedang godhong telo ki sithik edang ayo padha diterusno ngono lho. Urung pas barang kok ya wis tak ubah kok kowe sing ngaturaken wilujeng dalu bucange. Inggih. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Palangkaraya khususipun warga masyarakat Pakwaja ingkang dalu menika sampun keparing rawuh. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para sesepuh ingkang sampun keparing rawuh Bapak Diran ugi Ketua Pakwaja Bapak Haji Mokhtar. Alhamdulillah kang sampun nimbali kula kalian kadang-kadang ben ado-ado teko Jawa Timur iki rene mung diduduhne asap awake dhewe iki. Kok iso dituthune asap iki lho piye to? Piye lah ngimbang kaya ngono ya mung intine bulek tok sak enek-eneke kok. Lho pancene iki ya lagi kena bencana ya didongakne mugi-mugi bencana iki iso rampung kabeh diparingi seger kuarasan. Ora takok aku carane pira kena asap. Lho awakmu duwe resepe piye carane menanggulangi asap? Lah takono kuwi kamuse percil mencari bakat kuwi wis enek ngono kuwi. Kuwi kamu sapa? Ya tak omongi. Kuwi carane piye? Ya pindah ning Jawa kono lho sing ra enek. Wong edan kowe iki. Rumah saku dikei solusi piye sing apik. Lah nyapa kok pindah ning Jawa iki? Lah ya pindah ning kono sedelok engko balik rene neh lek wis ra enek. Wis ora kenekan. Lah ra pengen ya slulup. Kuwi ning ngisor ya ora enek asap, ning kelempoken. Rumangsaku sowan kali warga masyarakat. Nggih ngoten nggih Bu Limbo nggih. Niki hajatane suran nggih Bu Limbo nggih. Nggih, satu sura. Kowe lak suran ki apa? Nderekne Bu Limbo kudu iso. Iya. Sebab kene iki tresna budaya. Wah. Kok iso ngarani tresna budaya? Ya kula nek tulisane iki lho celuk-celuk kuwi lho tulisane tresna budaya. Ripatmu iki piye rumangsaku kae. Nek suran menurut aku ki enek tegese. Tegese suran dimulai dari kata es. Es kuwi syukur. Oh. Awake dhewe iku kudu bersyukur marang kersaning Gusti, isih diparingi seger kuarasan. Oh, bagas kuarasan. Iya. Es. U kuwi tegese ujupe. Oh. Bengi iki ujupe tasyakuran. Oh, ngono. Nggelar wayang kulit ning daleme Bapak Mbah sapa? Mbah Semar. Kuwi lho. Mbah Kemat. Mbah Dul sing macak Semar semen ngono. Ujupe tasyakuran bengi iki. S-U-R rahmat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ing dalu menika pikantuk rahmat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. S-U-R-A amal. Oh amal. Sedaya amal ibadah ingkang rawuh ing dalu menika mugi-mugi tansah pikantuk barokah. Amin. N sing terakhir. Suran N. Nanggap. Ki sing paling penting, Jen. Oh, ngono ya. Dadi tetep nanggap wayang karo dagelan. Oh. Kuwi perlu ditingkatkan saben taun. Ora perlu ben minggu. Nah. Terus sing bayari sapa? Ya mbuh, sementing mingguan iki kudune enek. Ngalih kowe lak mung kuwi tok. Nek menurutmu suran kuwi apa? Lah menurutku nuwun sewu lho Bu Limbo. Nggih. Ngeten nak suran menika namine tasyakuran. Iya. Jenenge sedekah. Sedekah ki ora enek eleke ning kebak apike. Iya. Ora wutah malah wutuh, ngono. Ora lokak malah kebak. Ya toh, ora roboh malah bakoh. Sedekah tasyakuran. Iki padha karo tasyakuran iki lak nggen kula. Sedekah niku dibagi 3 perkara. Setunggal. Nomor setunggal menika sedekah rasa, nomor kalih sedekah arta, nomor 3 sedekah tenaga. Niki kedah ikhlas sedanten. Iya. Ilmu tuwek niki kula. Nek ngono ya mletik men ya. Awakmu ki sing enom lho kok tumel tuwek piye to? Ero wajah nom ning nguteke iki tuwek aku iki. Lho senek mondolane barang iki lho.
Kowe tak omongi Sing pertama apa? Dibagi enek 3. Ya. Sedekah rasa, sedekah arta, sedekah tenaga. Ning ya kudu ikhlas kabeh. Oh, ngono ya. Sedekah rasa. Sedekah rasa contone. Bengi iki sedekah rasa. Pakuwaja nganakne wayangan. Iya. Masyarakat seneng, penonton seneng ki jenenge sedekah rasa. Sedekah Rasane rasa. kabeh padha seneng. Menyenengne rasane wong ki ya sedekah. Ya sedekah. Sedekah tenagane ya kudu ikhlas. Ikhlas. Sedekah tenaga niku nggih anu sedekah arta kuwi ya kudu ikhlas. Contone Contone apa? sedekah arta ki fakir miskin, janda-janda tua, yatim piatu. Wih. Kuwi kudu disedekah. Contone aku to, Eng. Awakmu ya sedekah. Aku isuk teko omah nun sewu mboten Nggih. anu lho injing wong ning omahno tak kei TV. Wah, Jan. Ora Isu-isu wong jaluk ning omahmu mbok TV. Isuk-isuk tunuk-tunuk Mas Percil nyoh. Lumah TV LED. Hebat tenan. Weh. Rada awan tak kei kulkas ben adem. Jan. Iya to, rumah Leder sakit. mawon. Oh, bengi di apa kuwi Magicom. Wah, wah. Rada isuk neh mesin cuci. Wih. Ngono Kuwi ya kuwi. kena disetel. Ora kena wong kerdus ya kuwi ya. Kerdus. Oh, Iku gerbung. terus dipamerne. Lho, tapi ikhlas. Ikhlas ya ora Awake dhewe apa-apa. sedekah ora ikhlas percuma tak berguna. Dadi kudune ikhlas ki penting. Sedekah apa wae sithik model piye nak ikhlas kuwi luwih barokah. Iya, iya, iya. Sedekah tenaga. Sedekah tenaga contone apa? Contone umpamane Pakuwaja ngene iki. Pak Waja. Engko ngenekne acara ning kene Mbah Dul. Iya. Kuwi kan otomatis tangga-tanggane rene masak. Ah, rewang. Sok-sok ibu-ibu niki sing mboten ikhlas. Ngono ki sok. Piye kok ora Kok iso ikhlas? ngarani ibu-ibu ora ikhlas piye to? Sosok ngene iki umpamane teko rene enek sing teko ado-ado nah enek sing cedhek-cedhek. Delokan ka lho, dulurmu sing teko ado ndogrok kae sing cedhek-cedhek, brambang bawang gluprut. Sing delokan kae ndogrok poto. Ngono kuwi sok-sok enek. Kuwi wong wedok ya. Wong wedok akeh-akeh ngono kuwi ya ketoke ketularan nggonku, Heng. Nak ning kene enggak enek insyaallah. Kene ora enek. Dadi wong urip iki kudune piye awakmu kudu ngerti, Heng. Wih. Wong urip iki yen iso mlebu lawang telu ning aja nganti mlebu lawang telu. Lah piye iki Janok mumet. Wes tok pokoke tuwek tok pokoke bengi iki aku pokoke. Omonganmu kok dhuwur-dhuwur men to, Jen? Lah ra dhuwur ya engko disogrok. Mlebu lawang telu ning aja nganti mlebu lawang telu. Mlebu lawang telu aja nganti mlebu lawang telu. Ha. Kuwi apa kuwi? Mlebu lawang telu nomor 1 mlebu lawange ngibadah. Utawa mlebu lawange masjid yen selamu apa keagamane Islam. Muslim ya. Muslim kuwi penting. Mlebu lawang nggon ngibadah, awakmu urip barang iso lurus ora tek menggak-menggok. Paham ora kowe? Nomor 1 mlebu lawange nggon ngibadah. Lawang ibadah. Nomor 2 mlebu lawange omahmu dhewe. Sik to. Nek ora mlebu lawange dhewe apa mlebu lawange tangga iki lho. Wah, bocah iki ra nucuk ilmumu karo aku. Mlebu lawange omahmu dhewe iki paribasan awakmu donya langit, sugihmu pitung turun ning aja nganti lali karo bapak lan ibumu. Wih. Tan neneke bapak lan ibu awakmu ra mungkin lahir sakmene gedine. Oh iya. Enggak usah tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa ada saweran? Enggak usah. Ditepuk tangan iki mergo masyarakat bangga seneng karo awakmu. Lho lah iya ora usah nek aku ngono kuwi. Sing penting lung malah ra masalah. Malah cepet ya. Cepet. Nomor 2 Sing mlebu nomor telu. lawang nomor 3 mlebu lawange bangku pamulangan utawa sekolah. Kuwi tegese apa? Urip ning donya kudu pinter. Lah lak goblok kuwi ra mungkin oleh duit. Lak wong pinter kuwi mesti duit oleh mlaku dhewe. Ngono. Dadi wong kudune sing pinter. Kudu mlebu lawang pendidikan contohnya sekolah kuwi. Sekolah kuwi. Ning ya aja nganti mlebu lawang telu, Bu Limbuk. Lho, kok ora oleh mlebu lawang telu kuwi contohnya apa Nomor ae? 1 lawange penjara. Kuwi aja mbok leboni. Jabone kokoh model piye ning jero isine wong ajur tok. Wong kleru. Iya. Aja nganti mlebu lawange penjara. Penjara. Nomor 2 aja nganti mlebu lawange rumah sakit. Kuwi jabone apik, jerone wong remek tok. Ngono. Pengalaman dibayar. Pengalaman no. Ketoke iki. Nggih. Sing nomor 3. Sing nomor 3. Aja nganti mlebu lawange kopi pangku utawa Napa niku? dalan lintas niku lho. Aja nganti mlebu mriku. Iku mboten angsal. Awakmu iki kok iso apal iki. Lah aku mau liwat kono. Kamu liwat kok diomongi, Mas Percil gak mampir. Ora, sesuk ae aku yo. Ketoke di anak buah ning kono ketoke. Lah ora ning Kok iso malah
lawange lintas iki lho. Lah iya, ruwame lho Heng kono Heng. Apa iya to? Lah ora ro ki turu ae ning dalan. Wonge kaya aku ngene iki. Ning awakmu iki ada-ada dirawuhke saka Banyuwangi. Sing arep mbok pamerno ning kene iki apa? Ora enek. Lho. Aku wis ben taun ning kene gak pamer belas aku. Aku ya mung deg-degan aku. Lah nyapa? Kayak mau lho, engko awake dhewe mulih apa sik buka to kayak mau lintas. Kok isih nekat lawak. Tuku aku wah. Jane tuku apa ae. Nuwun sewu niki komplit nggih Bu Limbuk nggih. Nggih. Komplit sedaya menika para pepunden, para pinesepuh Pakuwaja menika sami ngempal sedaya. Lah nggih, niku kok wonten orkes barang niku. Niku nggih angsal niku dionekne niku. Wih, angsal niki orkes Ken Dedes, niki sing nabuh Upin dan Ipin. Ya mung loro tok. Ning iso kompak ora apa-apa. Nggih niku katak beradik. Nggih. Oh katak beradik. Nggih. Oh nggih anu Pak sing teng ajeng jangan ngadeg, sing wingking lungguh. Lho. Kuwalik. Walik. Delengen to, Cil. Hebate masyarakat kene. Guyub rukun kuwabeh. Wah, hebat sing mirsani ruwame. Ada madhep rene kabeh. Wah, tenan wong kene iki. Kok iso kok? Kowe kucluk apa piye lho? Lah nyapa? Lah ora madhep rene wong pakelirane ning kene. Lu masa ape madhep rono? Lho, enek lho siji madhep rono mau. Endi bakulan kaos kotang emang. Iki jan kucluk tenan. Kowe wong kene iki wong apik-apik. Wong apik tenan. Awakmu cethuk sapa emang? Aku mau ya wis teko salaman karo bapak-bapake. Wah, ngagem busana batik iki ketok gagah-gagah. Cah nom-nome ya ora kalah. Sing lanang ketok bagus-bagus, sing wedok disawang ya ketok ayu-ayu. Awakmu cethuk ngono aku ning buru cethuk wong tuwek sitok. Wah, towek tenan wong iki. Perot ngono kok ya ambune remason. Jane masuk angin apa piye? Ya ketoke bar kerokan. Ketoke kok ngono ya Heng ya. Satu nada Mas. Dijajal musike. Mulane mangke kan niki kan kedah komplit nggih Bu Limbuk nggih. Nggih. Gamelane ya muni, musike ya muni. Iki nom-noman ku terus tuwek-tuwekan. Dadi komplit kene iki musuh kene. Ora usah dredeg Mas, biasa ae. Jan awakmu kok iso sombong men iki lho. Wong ki pokoke sombong didhisikne perkara melarat urusan buri. Cocok, setuju. Iki prinsip seniman ya. Prinsipku nggih satu nada. C. Napa? Maju teng pundi? Maju teng ajeng Mas Percil menika sampun disediakan papan. Nah, nggih. Heng, ayo maju Heng, menawa kok ditambahi. Nah, nggih. Wah, menika ketok jelas. Gak sing arep iki nggih. Sapa iki lho? Sewu. Sak nada C Mas, C. C sakmono ya, C. Revana. Mboten Rehana niki. G. Oh, mboten Rehana. A. Wih. Cah iki ngerti berarti ya tukang keyboard tenan Heng iso kabeh kok Dek. Ya jelas iso pancene pemusik lho. Aku iso malah ngetes tukang organ iki lho. Lho rane ngono, pikirku lak ora iso aku ya ngono. Mulane aku Sera, Palapa, Monata kuwi biasa tak elok. Orkes gede kabeh. Isuk Sera, bengi Monata, wan Palapa. Tanggapan bareng awakmu. Tuku kaset. Tuku CD, pamer. Tuku CD dipamerke. Apa ya mau ya Mas? Aku pengen nembang apa sampai lupa saya. C. Arep nembang apa awakmu? Sembarang. Nyapa to kowe kok? Ado-ado lho. Nek ora iso ya aku sing nembang ae. Ya karepmu. Wong kok iso ditekani. Jaluke lho, aku lak nembange sak jaluke lho. Lak Banyuwangi sak jaluke tak tembangke. Wih. Iso kabeh lagu-lagu Banyuwangi. Sing anyar ki Wek Demi tutupe wirang. Terus tutupe dandang panci. Opor. Ora enek ya kok iso nganti tutupe dandang. Apa? Lagu apa kowe? Lagune nadane Mas. Napa? Ya, Kanggo Riko. Wah, niku pun biasa nek Kanggo Riko. Lagu Inggris, Mas. Waduh, judule I am not what. Kuwi lagu piye kuwi? Oh, I am not what. Lho, ora ngerti awakmu lagi tren iki lagu Inggris. I am not what iki opo lho? I am not what. Apa tegese? I am ki apa? Aku. Not Ora. What? Apa? Aku ora apa-apa. Wah. Sem tenan iki tak pikir. Inggris kok. Inggris. Nadane sapira, Mas? Kok mari nuwun sewu Bu Limbuk. Nggih. Wonten kula nggih gadah lagu piyambak. Oh, nggih. Kuwi duwe lagu dhewe. Ya duwe lagu gamelan kok. Oh, sip. Ning
Kuwi lho. Oke. Na nino na no. Na no na ne. Na nino na no. Kuwi lho, kuwi lho sampeyan. Cocok. Kuwi lagune Dewi Persik ya. Jupe. Senes niku lagune Dedi Dores. Lah. Walah ke malah aduh. Lagune Sony Jos. Ngawur. Ayo. Sik mikir tak jikone sing enake. Wis ora apa-apa, gak apa-apa. Aku ora apa-apa ngaku ki. Kabele anu Pakde jenengan dudut mriki nggih. Aku dhewe kok, Iboloku dhewe. Iki mati-mati. Nggih, sinyale ra teko kenan kabut. Apik. Iki Ore. Delongkas acara ulang tahun dimulai. Ya, tahun baru. Mari ngene mercone diumbane dhuwur. Wis sementara mik iki sik gak apa-apa. Yo Mas, adane Mas. Ini. Nggih. Jarene bojomu kok apure pamit lunga jaring golek dhuwit saikine ora balik-balik bojomu cel jarene kok ilang ra tau bojomu cil alungone Trenggalek mulih kok dadi opo ya sik Piye genah. Lagune apa ta ki Mang? Genahke. Sik penak to anu bas karo anu tok bas karo ngono tok. bojomu cil jarene kok ilang Suwi-suwi dene su mergo ra tak sayang. cocok Iya lah kuwi. bojomu cil lunga ning Trenggalek mulih kok dadi gangster. Masa gangster apa to? Gangster nggawa gaplek. Ngono lah penak-penak. Hengki gawe apa-apa ra omong lho mau iki. Bojomu lunga cil piye rasamu Aku rapopo bojomu minggat cil piye rasamu Aku rapopo Oke bojomu tak gandeng cil piye rasamu Aku rapopo bojomu tak ambung tak rangkul piye rasamu tak antemi ndasmu. Mas. Kowe jane ngejak geger kancane apa piye? ngejak jejer piye to Lah nyapa kok bojoku mbok ambung-ambung? lha wong lagu lho ya ora apa-apa to Bojo, kene aku sing ngono. Bojomu jare kire. Sik. Ngarepe piye? bojomu jare kok purik Aku dadi kire. lah apa kok sing ngelak Aku rada budek lah ning kene. Bojomu. Sik Mas, tak apale sik Mas, aku ora apal Mas. Bojomu jarene purik, mulih nggawa kire. mulai nggawa dhuwit Mulih nggawa dhuwit ning nyatane ora balik-balik. Oke, ayo. Bisa? Bojomu jarene purik, mulih kok nggawa dhuwit. Jare ngono, aku gak balik-balik. Bojomu hek jarene ilang. mergone ora tak sayang Bojomu hek lunga ning
bojomu tak gowo ning hotel piye rasane. Aku rapopo, bojomu tak sontok tak tunyu piye rasane. Aku rapopo. Kowe kok ora nek nesune belas to. Lah nyapa nesu? Lah piye to kowe iki? Wong aku wis pegatan lho. Lah koclok. Ora omong ket mau. Ngono ora tak bales. Lah awakmu ora takon wong kene wis pegatan kok. Gah aku iki gieting aku ngono kuwi. Nuwun sewu lak iki lak jane iki Ndoro Bayi grup awake dhewe iki. Nggih. Enek Percil, enek Hengki, sing mesti enek kloso amoh kae. Kok iso kloso amoh piye to? Ora enek Mbak Proborini. Awake dhewe ditimbali bengi iki komplit. Komplit. Kabeh masyarakat kene wis ngerti. Nggih, matur niki lampune dikakkan. Loh, Apa? dinyalakan. Dikakkan apa nyalahkan to? Ya ditimbali ae. Mbak. Dulure awake dhewe. Monggo diajeng Proborini, mingga wonten mriki lho Dik Probo. Kene lho Dik, Cahayu sing ayu dhewe kene. Ya jauh dolung tongdat yo. Tuluk. Wah, ketok semeblak. Guayane. Jen Cinandra karo Mas Percil padha. Ayune padha jejere. Wah, Sugeng dalu Om Wawos. wah wilujeng dalu. Ya apa kabare? Alhamdulillah Bagas waras. Api. Sehat. Hengki? Wilujeng dalu Mbak Probo. Sugeng dalu ya apa kabare? Alhamdulillah pangestumu tansah wilujeng rahayu. Api. Apik. Lho. Koncil. Ora piye cacil diem ulmu kuwi. Kok so calcil ndoro lho. Sapa? Ndoro Bey. Ndoro Bey. Lali po piye awakmu? Iki sapa? Ndoro Bey. Iku nek neng apa? Ning TV. Lah saiki nang TV apa gak? Ora. Alah sebene to, Heng lah nyapa to nesu karo bakul bakso. Ben. Apa jajal balenono? Ora, awakmu ki lho rumah saku mau sedep kaya soto no rumah saku iki. Berarti aku panganan sing enak. Oh, enak, sakmono ora enak piye ndan. Iya, matur nuwun. Ya, ya sekono lho, Prap omong-omongan karo Hengki kae. Dan yo bocah. Yo ngaturke salam Nggih. kagem masyarakat Palangkaraya sing dalu iki kepareng rawuh. Khususnya Pakuwojo. Nah, Siap. Nyuwun pelok barang. Pelok barang. Wah, pelok barang. Iya, Cok. Apa iso Lurapi nemo lurapi. Nah, wis ketok tenan. Saiki lak Probo Gedhi roh ta. Balenono cangkemmu. lho. Sabar. Wong tuwek dicangkem-cangkem. Kok ngawur. Pancene Surabaya ya, Heng ya. Ora iso di anu. Ayo Rono. Karaktere Mbak Probo ya pancen ngene iki. Lah. Sing ngarep makan sing guri mati. Ya, gak apa-apa. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Wah, iki cengkok Iya. Surabayan. Monggo sesarengan iya ngaten nggih nyuwun tolong bapak-bapak ibu-ibu nggih. Kuwi ge omongan opo to? Meneng kon. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Nepangaken nami kula Proborini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasa. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Monggo berkate dipun dudah. Lho sing bancaan ki ya sapa? Mbuh kuwi jare bocah piye to kuwi? Lho, apa salahe? Salahe apa? Lah mau ning ngarepmu nyapa kok iso
Moro. Monggo, iki opo lho iki? Lho, jare ndongakne. Oh, ndongakne ya ngono kuwi ya lek wong Surabaya ya. Iya. Oh iya sepurane lho, Prop, aku kleru, Prop. Kuwi lho karo Hengki lho, Prop, rasa momen karo aku. Oh ya awakmu iki aja sia-sia karo Mbak Probo to. Sing vitamine akeh nek ning kono lho. Sopo to? Lah kae mbake sing kuning e. Wah, aku seneng ngono kae lho, Heng. Sopo? Berarti dek ngenyek aku yo. Lah, awakmu ngenyek lho, Jel. Ning kene iki ada-ada Mbak Probo dirawoni rene iki lah kok iso awakmu malah milih wong liya iki lho. Lah kene akeh kene iki. Nyapu. Lho, kok iso akeh awakmu golek ning ndi kaya ngene iki? Lintas ngono syarat. Awakmu dolan rono. Apa? Ning jalur lintas wah, rumah makane wah, masakane enak-enak. Jangan rono lho, Jel. Rono kowe. Terus aku upama panganan ngono, upama panganan. Apa awakmu ya? Panganan ning kono ya? Apa enek panganan kaya awakmu? Jarene restoran. Awakmu bakso kakan gajih kok iki. Loh, justru sing anak gajene ku sedep lho. Oh iya, sing iso kenyil-kenyil ya Mbak Prabu. Iya. Ngono, kowe tak omongi, kowe tak. Dek kan gak ngerti kono ki opo, gak ngerti. Ancene kono ki ya ngene, nun sewu lho, Prap. Iki aku ngomong-ngomongan. Dadi ning kono ki apik ngono lho. Dadi sampean ning kono ngono dadi penyanyi sing sip. Umpama Probo ini, Probo ndi? Probo lintas ngono. Wih, sip. Aku terkenal awakmu, Bro. Nang kono. Iya, awakmu ndang ngelamar pekerjaan ning kono, Pak, mesti diterima awak. Apik-apik yo. Apik-apik. Berarti aku cocok ning kono. Cocok banget tuh sakmono kuwi. Cocok. Priyo lurus luweh ngono. Awakmu penasaran to? Yo jajal terno. Terno. Lah, engko karo diterne gampang, awakmu penasaran to? Jalur lintas ki apa? Takono masyarakat ki. Ini lho. Nek pengen ngeten-ngeten nggih ngriko. Iya, dadi apik penyanyi-penyanyi apik-apik. Wis to ning kono, ora usah mulih ning kono. takono ki nggo napa takono masyarakat kene. Nggih napa niku, Pak? Jos ngeten nggih. Napa nggih napa? Gen solasi. Ada nyapa to? Aku mbok padane lonte yo. Ora ning ngono. Kowe iki omong apa to, Prap? Kowe tak omongi tenan. Rumah makan ning ngono, Bro. Rumah makan matamu. Heng. Kancane dikenane Bajirut iki delok lho kancane dikenane. Ayo sing nyodorne Probol. Ora Mas tuh ngene lho. Awakmu lak rene iki lho cepet liwat lintas ngono lho karepku ki. Alah gak aku mang kon pisan lah kok aku mbok kongkon ngelamar pekerjaan ning kono, Lah kuwi ra mudeng lho, Bro. Iki dokno aku gawe sambekan lho, colok. Wis, jawab. Aduh, ini lho, sik lho, Prop, tak omongi sik to, tak omongi. Alon to sik alon. Sabar, Bro. Wis, kon arep ninggal weling apa cepet? Weling dengkulmu. Anak cilik-cilik ning omah kok ninggal weling. Ngene lho, sik tak omongi lah. Sing sabar ngono lho karepku ki. Wong iki sing sabar innallaha ma'asabirin. Artine wong sabar kasih Gusti. Ngono dadi wong ora usah simur-simur utawa nesu ngono ora usah. Ngene iki awakmu ning kene jula-juli. Ngono dereke Mbah Dulmu, Probo kon jula-juli ngono. Aku pos karo kidungane kon dangdute lho ya. Gampang to perkara dangdut. Nyupal apa ya? Aku ngene-ngene ya. Dudu kuwi ya. Aku ora roh. Aku pokoknya Sera ya gelem aku ngene-ngene ya. Seraginan. Nggih, Seraginan. Monggo. Niki anu nuwun sewu Bu Limbuk. Nggih. Niki ndamel remo gaya wanitarian nggih. Oke, nggih. Remo sik delok. Ado-ado lho Prof awakmu kudu. Nah, sing ngendangi Mas Dwi. Sampai gak iso tak genjes jus ngono. Iso ngene lho. Padane plembungan apa piye? Lah sakmono lho, Heng. Ayo. Yo, Remo gaya wanita. Oh,
ngono kuwi remong kuwi. Pancene ngene iki. Ngene barang. Bersama Ludruk Kangen Job. Yo Surabaya. Surabaya ancak. Ya. Kedawang digoreng guri, gula Jawa rasane legi. Aku ngedong muga-muga ditambahi. Nek gak ditambahi sampai besok ya tak enteni. Aku yo njaluk. Kosok malah ngarep-ngarep kabeh iki lho. Piye? Ngene yo ngono. Meneng wae. Digoleki. Pira-pira ya tak tampani. Trek tonton momotan kapur sedaya penonton paring panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Eman ayo nandur sing kena tiba. Tumumpang kasur ngailing ono. Matur sembah nuwun Bapak. Ayo padha didum bareng. Pakoni sembah gagang nek banyu milih ngetarep raane Murah sandang pangan Saker tak gawa dhewe. aja wani karo wong tuane prasasat wani karo penget rane antara
ya, Cak. Enak-enak alon-alon, Cak. Ayo yo. Balik Marga mau rata kei jare kene apa mejamu kok anjungkel penekane otiku mangkel kene apa atimu lak mangkel perkarane ramangan sambel pecel kene apa ramangan sambel pecel perkarane ulek-ulek ketugel kene apa ulek-ulek ketugel mari tanggo ganjel-ganjel diesel kene apa ganjel diesel mari ana kerusakan kabel kene apa ana kerusakan kabel aku mau mlaku kesrimpet ibon kene apa kesrimpet tiba jungkel aku mari ndelok bokong sing rada kandel kaya apa bokong sing rada kandel teko perasaanku ora tipis kok ngedabel kene apa kok ngedabel amandek koheng aku kentekan kene apa kok agantekan meneng lambemu suwi-suwi tantem sadel kene apa kok ambok antem sadel mbok karepmu tak ulek-ulek tak tugel kene ayo apa ulek-ulek mbok tugel mbah heng aku wis kapok aku wis kentekan heng cekap semanten heng cekap semanten bocah iki wong kene kuwi wis entek banget Ilailu. Oh. Kena kelapa cekap semanten kidungan. kok sok gedhi men iki Aku mbok lak nggih larase iki nglokor banget iki. Lah apa sih, Jep? Ora ning ngono iki ngono el kacane wis entek bareng al. lah wong dijak parian lho awakmu iki parian ki ngomong sik ngarep ki piye nun sewu bulimbuk ki njalukane apa? wih Tekan ana entar. nyun sewu bocange Nggih. napa kathah pamundutan ingkang Wah, sampun mriko dipun nggih. tampi Jenengan lak serah wonten serat jenengan waos. Oh nggih, mriko wonten pamundutan saking Tayub Sragen. Menika wonten nyuwun Gudril kalih 88. Nika garap Sera. 88 garap serane Seragenan. Oh seragenan. Nggih. Oh sae munata jane. Nika ya rumah makan kanca dhewe ya njaluk lagu. nggih Eling-eling kalih Caping Gunung. Oh ngoten nggih. Sing riyen apa Caping Gunung? Monggo, monggo Oke. disepun sekecaken mriku. Caping Gunung nun sewu, Mbak Yu nika sinten? Sing pundi? Nika lho sing kados akik Kalimaya nika lho. Sing kuning napa sing ijo? Sing endi? Ya lho sing kuning Kalimaya. Oh, nggih. Lek sing Mbak kuning Kalimaya lek aku. Awakmu apa kali? Wah, ora kali belas iki segara iki. Lah terus Awakmu kali Kapuas ya lho. matane. Iso. mosok kali Kapuas sakmene Kon pisan maneh tak bacok lho ya kon ayo. Nyangge apa awakmu ora nggawa curit? Nggih, sing kuning niki Nggih. asmane Mbak Solikin. lho Lho. Solikin. Nggih. Ya nek ora percaya mang tangkelti dhewe wong ya kula akeh kenal wau kok. Nun sewu, Mbak. Enjen nika Pak Dalang nika fitnah e. Lho, Lah. fitnah piye? Lah iya solekah ora Oh, solikin. solekah berarti ya wong lek ngrungokke karo adus tadi. oh alah ketoke bocange iki pas jenang abang ra diundang gitu Ora. Anu nun sewu, Mbak.
Solimin. Tunggale malah. Kok malah Solimin iki lho. Anu jenengan mriki mboten apa, mboten nggih. Nggih, monggo tindak ngandhap. Monggo ngriki. Heng, anu, Prop, ngali ya, Prop. Lho. Lah nyapa iki lho? Ngene sing Tok guri. tok tok tok. Diajeng Sri Tanjung. Moro-moro cedak marang aku diajeng Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung iki kono. Diajeng Sri Tanjung. Rada rene diajeng Sri Tanjung cedak marang Kang Mas. Injih Kang Mas. Kaman. Doko. Sri Tanjung kok Kamandono piye to? Kaya. Kok iso Kamandono? Sampeyan dadi Sri Tanjung. Nah, niki Patih Sida Paksa. Nah, Mosok Sri Tanjung kok karo Kamandaka mau gak kethek apa piye? Bosnya aku mbok. Aku Patih Sida Paksa. Sida Paksa. Ono Sri Tanjung. Iki emban. Nyapa lho dadek ora usah keimban, Neng. Lho. Ngerusak malah. Lah iki bagian apa? Lah sebagian sing masak ono sing duwe ngono lho. Ngerek kelir. Lah iki ceritane Sri Tanjung gandrung karo Sida Paksa. Alon-alon Mbak De. Taman Kaputren. Tuk-tuk Tutuk alon-alon, tutuk. Diajeng Sri Tanjung. Injih Kang Mas. Rada rene diajeng cedak marang Kang Mas. Tresnaku ora bakal loh marang sliramu diajeng Sri Tanjung. Injih. Sri Tanjung. Kados pundi Kang Mas? Tonton nge bakul opo lho sing ra enek ning kene. Nih, ketoprak kok iso bahas bakul iki lho. Ya, buka oleh. Ya ora liyane apa lintang lan rembulan ngono apa piye kok iso. Diajeng Sri Tanjung. Injih Kang Mas kados pundi? Ya ampun tangane. Nyapa? Malah arek klurup akeh. Piye? Nah nek iki lho tangane penak lak ka lho, tangane gedang kepok. Awakmu yo sia-sia. Aku kok menapa aku dikene. Gandrung sing apik. Diajeng Sri Tanjung. Injih. Tresnaku ora bakal wah marang sliramu diajeng. Saestu menika Kang Mas. Iya, bakal tak tinggal. Sedhela diajeng Sri Tanjung. Nang ngendi Mas? Dolan. Yae. Lah ditekoki ning ngendi lho? Ditekoki ning ngendi lho? Ya sowan ana kersane Prabu. Soang ana ing kersaning Prabu. Sila hati kromo. Anjir. Awakmu ning omah dhisik. Mban, Nggih, dalem. rada rene Mban, rene. Mban sinadan. Lho kok Wonten dawuh. ngene ya Mban. Dadi awakmu ki Heng. Lah nyapa kok Mban kok ngeneki bapake Saipul. Kowe nang omah tak titipne ning awakmu ya Mban. Inggih, siap Gusti. Wes kono ya Mban. Wong meneng kono ya. Nggih. Diajeng Sri Tanjung, tak tinggal sedelo diajeng ya. Tok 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 tok. Sila hati kromo teko. Sri Tanjung. Dawuh katimbalan ngono, dawuh katimbalan ngono. Dawuh katimbalan. Kok suwem toki opo? Alasan. Gayane semotok wingi aku dirobong tawon lho meneng ae kon raimu, Ben, lha dadine sakmene lho iki lho. Nek awakmu wingi ra tawon, wingi laler. Rasamu. Monggo. Sri Tanjung. Injih Kang Mas. Tek tek. Tek tek. Gandrung, Heng, ceritane gandrung. Sri Tanjung. Apamu gak gelem? Yen tak sawang-sawang sliramu. Kados menapa Kang Mas? Wah, jan bombong rasane atiku Sri Tanjung. Saestu menika Kang Mas. Iya Sri Tanjung. Kowe kudu gelem karo aku Sri Tanjung. Ngomong gak gelem kowe, gak gelem. Gusti Ceritane gak gelem tenan kok. urun mawon. Digenteni iki lho. Totok kerot. Nyapo kowe? Inggih, Gusti Prabu. Nyapo kowe melu-melu karo Gustimu Putri? Aku tresno tenan karo Gustimu Putri Sri Tanjung. Nyun sewu. Sri Tanjung. Injih. Kowe kudu gelem dadi bojoku Sri Tanjung. Nggih, kula purun.
mboten purun. Piye? Kula mboten purun. Kowe kok wani nampik karo Prabu Sila Hadikrama? Anjing. Kowe bakal tak pindha pariksa. Kowe kudu gelem dadi bojoku tak yo. Kudu gelem. Maling. Ayo. Oh, ya. Oh. Kowe kudu gelem dadi bojoku sing yo. Napa-napa Gusti Om. nggih kalih kula mawon. Lakon menika Sri Tanjung dados ula, dados niki Sri Tanjung jalma ula. Oh iya enek. Nyapa kok iso mban barang mbok saut iki lho. Jane Sri Hadikrama mripatmu ki PC apa piye? Iya picek ya kon ya. Lah kok pasti kowe ora ngerti ya? Iki kondene kon nembang ngono. Iya. Caping kuning ngono. Capek gunung. Sorry bro, sorry coy. Iki Jengleng, melayani nggih. pamundutan. Caping Gunung Jengleng. Capek gunung Sing jengleng kang ngersake. nyuwun Pak Arif. Dibawani Mbah. Nggih. Bapak Siap, Wardi. Siap, Mbak. Anu Bapak bawa Diro, nih ketinggalan Klau boten nyuwun dugi, Capek Mbak. gunung Pak Bawa Win. saking ning Nukar. Kata sedaya. Lah, Bawa katut nur. Monggo. Saben Mbah. Hah! Get. Oh nggih. masa ulone metu neh. Matur nuwun Mbah. Wah Mbah wau jemput. Geti ae. Menika kehilangan wonten menemukan kunci motor, tolong dibawa ke Bapak Yanto. Sepedane Jupiter. Nggih. Jika Anda yang menemukan kunci motor Jupiter. Enek meneh, enek. Berita kehilangan. Oh iya. Telah hilang anak kecil umur sekitar 5 tahun dengan ciri-ciri rambut hitam, Iya. kulit hitam, Walah niku. mata hitam, terus Apa gigi kuwi? hitam. Lho kok Enek ning serba ndi? ireng? Enek ning ndi? Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena itu anak gendruwo. Kon yo yo. Lho iki jenenge suci iki yo Berarti iki sing ireng-ireng gendruwo ngono ceritane. Boten. Mangga Mbak Yu. Jengleng, Heng, jengleng. Ayo, saben dicek, bengi nyawang yale. Saben bengi nyawang. Ngapa lho? Nyapa to, Cil? Sik to. Jenglengmu kok iso Jengleng kok. bendal-bendal iki piye to, Jan? Iki Kaya ngono. bal. Iki no spring BT sik anyar, Heng. Iya. Iki berarti mah jengleng loro. Oh, nggih, mangke lho. Kuat, Mas. Aku mengene. Oh iya tak jengleng kene lho. Cilik ketoke. Pak, ijol mike. Anu mike nyetrim lambeku. Wes, aku wis kesetrum mau aku meneng ae. Tukang sojan kurang Aku ajar. mau wis setrum. Woi, mikmu nyetrumi lho. Aku sampe wedi gawe kuwi. Mak sedut ngono nek cangkem. Kelakon tenan. Menika tanggapan sak kesetrume dalu menika. Aja. Ayo, kon rene. Memacang. Ngono. Yen memajang mung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Sing
Innalillahi wa inna. Ndang diadani Mas. Wah. Mas Hengki. Nggih. Ndang diadani. Wah, nggih. Dumateng para bapak-bapak ibu-ibu ingkang sampun kepareng rawuh. Monggo kula aturi ndedos sarengan. Mugi-mugi arwahipun Mas Percil saged dipun tampi. Kuculuk iki. Ora peneh, aja guyon. Aja guyon ngawur. Ayo dhewe sesuk sik mungkane. Lah nyapa awakmu kok ambrek lho. Lah piye lho sing dijenglang gedine semene kok. Ayo geblak. Awakmu, Heng, awakmu. Ah, diterusne yo. Awakmu sing jenglang. Nah, iki sing jenglang cagak PLN iki ya. Lah, nek iki imbang. Ya imbang iki. Dhuwur musuh dhuwur. Duwe anak jen kok cagak telepon lho awakmu. Mbane cendhek musuh cendhek di anak baterai. Lah nggih, baterai akalin cilik-cilik malah awakmu. Kembang wae weton Alah Hengki, kocok kowe iki. Jeneng sapa? Pade, tak dangdon. Ayo, Pade. Jreng tak dang jreng ngono wae ayo. Ngene lho, Heng. Ngono lho. Heng iki kocok kowe iki jane. Ayo. Ora iso lho. Aku nek sing terakhir iso. Ya, Pade, tak dang. Tadang. Kualik, Heng. Kualik piye to? Nun saya blimbok kualik niki tesian. Ayo, Ngene lho, Mang benerke. Nggih, kula benerke. Ayo, Pakde. Tak dang. Ngene lho, Heng. Nah, gila. Ayo. Nah, Kok iso mundur iki lho. Ndang dentung. Ndang dentung ngoten. Lah, alah. Sik. Ora kenek kok. Ngene lho, ora kena benda, Pakde. Ayo, Pakde. Tung. Nah. Ngono lho. Ngaliran to, ngono leren marai lho iki jare. Dan dentung ngono. Dan dentung. Hey. Bocah. Koclok. Bosok kenek kok mbok ratani. Ayo. Mumpung kenek lho, Bro. Gak oleh yo. Lah mau bendal terus kok. Kowe Mas aku, kok mumpung kena apa nek rabeh diratani taktuk. Anu dumateng ibu-ibu ingkang dereng kebagian mangki kula. Lah alah. Terus tangga-tangga meh dirata. Wah, rumah aku kok bruwah ngono. Are. Gini kepada Bapak Dalang yang terhormat telah kehilangan kunci motor Jupiter. Nggih, wau sampun. Nggih. Tolong harap diantar bagi yang menemukan ke panitia. Nggih. Atau ke Bapak Dalang. Oke, terima kasih. Nggih. Aku mbiyen yo nemu dadung ngono kuwi terus diantemi wong sak RT. Lah napa? Lah katut sak sapine. Wah, alah. Wah. Dadung sak sapine. Lah aku nemu anak cilik Nggih. diantemi wong. Lho, lah nyapa? Lah ketut sak rondone. Duh. Prayo enak. Wah, klasa. Neh, Cil, enak. Neh, Cil. Anu ku lho, katutan angin lho iso kesababan ngene rumah aku. Enak heng karo kene.
Ayo, Mbak.